Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Para rawuh saha para lenggah ingkang satuhu kinabekten. Caos uninga bilih para siswa kelas 9 pawiyatan SMP Negeri 3 Gringsing. Sampun paripurna anggenipun ngedi busana ngadi sarira. Tumuli badhe hamurwakani tata upacara kirab kadherekaken Bapak pangarsa pawiyatan menapa dene Bapak Ibu Dwijo. Kawistara sampun samya sawiga ing diri. Tumuli barisaning paraga kirab badhe mijil saking Pantri Palerman manjing sasana palinggihan. Sawanipun para siswa dalah ingkang samya kepareng handharaaken lampah lamun sinasmitan hanuntun lampahing padha sinartan pamuji mring Gusti Kang Maha Asih. Amboga miwaraning gati tata cara winisuda purna wiyata ing pawiyatan SMP Negeri 3 Gringsing warsa 2024-2025. Kawurian ngalela saking Madrawa dampyak lampahira ingkang nedya winisuda. Tindaira kabiwadan unggeling gending ladrang kebogiro ingkang satuhu hamimbuhi regu regeng saha agunging swasana saya dangu saya cetha saya caket saya ngalela mangkono ingkang nedeng lumaksana kamistingal hamanjing angkler mendung akarya cinyak ingkang samya amulat parandene sedya datan wonten ingkang samya hanya bawa awit kapribawan kirabing kang nedya winisuda. Lah sinten to ingkang minangka pangarsaning lampah tuhu menika ingkang winasan sang Suba Manggala cucuk ing lampah ugi wenang sinebat cindakaning lampah ingkang pinaragan dening Dyah Ayu Erika saking kelas 8B sinambunging mburi para putri kang kenya sulistya ing warna sami hanya pengwadah sekar melati kang anggondo arum katemah pinilih para kenya ingkang tansah rumaja mumpuni ing kardi dasmar ati atul manembahing marang Gusti ingkang Maha Kuwasa. Angkrukupi jejering wanita jati mulat mring wasitaning putri pinunjul ing uni sinten to ingkang piniji ngayahi karya menika nung inggih kaping setunggal Dyah Ayu Aisyah Utari kelas 8A kaping kalih Dyah Ayu Arinda Mayanti kelas 8A kaping 3 Dyah Ayu Anggun Cahya Renita kelas 8A kaping sekawan Dyah Ayu Anggun Nur Akma Olivia kelas 8A kaping gangsal Dyah Ayu Arkila Faridatun Nazwa kelas 7C kaping 6 Dyah Ayu Askadina Aufaria kelas 7C. Para muda ingkang lumaksana cacah dwi hangasta gendera sang dwi warna utawa gula klapa ingkang mengku werdi pilih landhesaning gesang tansah linambatan tekad kang suci. Lah sinten ta ingkang maragani karya menika nun inggih Bagus Muhammad Arlan kelas 8A lan Bagus Anendra Satya kelas 8A. Sawingkinge sang Suba Manggala menika para priyagung ingkang hangasta partisara kekancing purnaning pawiyatan. Sinten ingkang minangka pangarsaning pawiyatan menika
Nun inggih Bapak Karso Mulyo SPDMT kagungan watak hambek tuluhito ingkang tansah ngayomi para kawula. Samahita tansah ngayomi rahayuning pawiyatan, Darmahita tansah ngayomi mring agama, Sarahita tansah ngayomi sedaya para punggawa, Sentana Nayaka ingkang rumeksa ing pawiyatan SMP Negeri 3 Gringsing menika. Sinambunging tuhu menika para priagung ingkang tansah asung pisungsung rancak lancaring pawiyatan. Nun inggih panjenenganipun Ibu Uliami Fidah Sarjana Pendidikan minangka pranataning kurikulum. Dalah panjenenganipun Ibu Afrida Handayani Sarjana Pendidikan minangka pranataning siswa. Dalah tasih kathah malih ingkang tansah mbiyantu amrih lancar saha luhuring pawiyatan. Cekaosipun para dwija sarta para punggawa nayakaning pawiyatan ingkang tansah bantu binantu bahu suku. Sawingking tuhu menika bergadaning ingkang badhe kawinisuda alur selur mubyar busananing para muda taruna ingkang memba busananing nerpati. Lamun kadulu katon agung Prabu miwah mrabawaning agung ateges kebaing kaendahan kang sanyata adiluhung. Dene Prabu ateges pindha jejering Narendra, kebaing kawibawan luhur Prabawa ateges sinung Prabawa adi endah milanggoni. Adamel tentrem wardaya kenya lumaksana anteng jatmika hanggung hangenengaken ing reh Subasita. Sedaya samya madhep mantep gumolong ginik ing sedya. Siaga hangenengaken jejibahan luhur hanatepi darmaning bebrayan. Sedayaning kayun ngarsa ngrembakakaken ngelmi ingkang datan kalindis ing rodaning jaman. Sang Suba manggala sampun patrap ing palenggahan ingkang sampun sinedya.
ingkang sami kawini suda kula semanggaaken lenggah. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekaten anggen kula ngaturaken rumpangka wedharan kiraping para putri calon winisuda. Mila awit saking kula minangka jejering pambiyawara, tentu kemawon kathah kekirangan saha kalepatan, kula nyuwun agunging sesamudra pangaksami. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.